Yo ulane temok lho, ulane. Iki lho panggonan sik silite ngel mentoke lho. Ndi. Nggih. Mangap nggih. Yo tak kenal. Suwan, suwan. Kok lagi kepok, kepok. Saya tahu deh. Sak sik kok so. Sak sik. Kok yo nyokot uang sih to wes ngono. Yo gak yo. Wong aku niki wis pegel ngrasakno sik. Somo ki pegel aku. Piye wong jereng renen rutuli dertakon wae aku ditakoni endi to mak, mak jare pen kok nang motor. Allah. Astagfirullah. Lewa, Pak Nugroho. Lewa, mak, ini kebo ini, sering kebo ini. Pak, Pak. Kena, Pak. Tapi kena, tapi orang kena, Pak. Jerung, jerung. Gaki, emang ini gepok. Gakinya lo gepok. Dasar gak. Bawaan tadi. Gaki. Selamat malam. Ah, iki tak tuju kreng-kreng iki Pak kok. Ngopo kok nus kesuwen kok iso. Nanti tahan wae lho. Nanti tahan njupuk ndi. Tak ben ora tak parek kreng dulu. Lho ndi ngene lek Mas. Kreng lomak kowe kok. Hah? Nyu kesuwen. Ah, kesuwen ngene iki. Ah, lah tak tahan to kowe. Kok karek terus kowe kok. Ini, Pak. Kutu kena Pak. Kira-kira apa bahaya aku. Tunggu kau diam. Tunggu kau etan. Kok sih nomor terus kok kau nujur nomor lo lagi tiye. Inane kayak kaki. Lupa nih. Ya kok mau enggak kono sampean. Enggak, Pak. Enggak. Oke, tak. Enggak ketak mung aku nonton. Dendangan iki. Ejo, sorsi. Iya ini gue pasti sebentar Pak. Saya juga kelengkereng lu. Tak tahu aja Pak. Ini rasa gue tuh coba. Kebetulan lah. Oh kamu nanto? Positif kerja. Ya dengar kok. Jepoi. Ini tak pernah Pak. Aku baca nih. Gih. Tuh, ada. Ayo. Langsung tahu. Ayo. Langsung. Ayo. Langsung.
Niki tunggale kayak ngene. Suwan, suwan. Kok nanti kepok, kepok. Sak sik kok so. Sak sik, sak sik. Nek kok yo nyokot uang sih tau wis ngono. Yo, gak yo ngono. Tok cocok. Kulo opo kuwi? Kayak enane yo ulongan iki neh. Persis iki. Nokewo ana ne jeding yo iki kok. Ya yo ngene lho Pak. Mas kelku sih. Mas mungkuri tak. Mau lanyo. Wes jarang kok iki. Yo ulane temo ulane. Iki lho kandungan sik silite ngentoke lho. Nggih. Nggih. Mangap niki. Yo wedok berarti iki. Yo iki silite nang ndoke. Lah kuwi lho. Lho kuwi lho silite. Ora ketok ya. Oh iya iya. Iya ta? Heeh. Lah sono kene, Pak. Pas syuting ngaten nang ulo, keganggu ulo malah. Iya. Ulo iki awane pe. Oleh. Nah, nomornya berapa sih sulap sih? Terluru. Uang macet kok nanti top ular sawa ular daun. Nek ulgen ular sawa berapa? Terluru nih.